akeh banget lho Truk sing kepareng monitor lumantar streaming uga kepareng WA. Ugi saking kadang kula sepuh menika Mas Prastyo. Mas Prastyo Cepogo. Sulama udu. Iki sing sok nika lho pengusaha napa nika jenenge Tembogo nika lho ndamel kubah-kubah masjid nika lho. Oh, kae. Sing wingi kuwi kagungan kersa. Ya. Sing maringi kuwi tebeng nggen kotak wayang mburi kuwi enek logo CK kuwi. Ya, kuwi kok Mas Prastyo. Karo kuwi tedeng nggen blincong ndek mben kae. Kanthi dawuh sukses dan barokah Mas Cahyo Kuntadi alhamdulillah pentas terus jaga stamina jaga kesehatan selalu amin matur nuwun Mas pangestu lan panjurungipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah saking Padepokan Sumur Jalatunda saking Dirga Kauman Widodaren Ngawi nderek wungon Mas Cahyo Kuntadi sehat-sehat sukses kalian barokah amin. Matur sembah nuwun nggih. Nyimak Pak Dalang saking Waris Sugiono Surabaya. Nggih, matur sembah nuwun Pak Waris nggih. Ugi menika saking nggih sugeng dalu Pak Cahyo. Kula saking Kalimantan Timur badhe nyuwun tembang ora ngira kremenanipun almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih. Titip salam kangge Bapak Sukiman lan Ibu Sunarni saking dusun Ngariboyo sing nembe ningali pagelaran wayang dalu menika ing lapangan sine. Nggih, matur sembah nuwun. Isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu nderek monitor Kuntadi Channel saking Pulirejo Pilang Kenceng Madiun Pak Marsono. Wah, maratua iki. Ayo maratuane Pak Dalang Sigit. Ayo. Rembang, udu. Pak Sigit Gapo. Oh, tak kira Rembang. Ya. Ugi menika Semarak HUTRI yang ke-78 lakon Sugriwa Subali meriah. Wayang kulit semalam suntuk di sini menika wonten sampun mlebet wonten ing surat kabar, wonten alamatipun link nggih. Sembah nuwun. Matur nuwun nggih. Sesuk bengi awake dhewe sowan ana ing rumah sakit ortopedi Dr. Suharso Pabilan Kartosuro Sukoharjo. Pak Heru karo kanca-kanca lan waranggana dawuh saka panitia randone mengko jam 7 awake dhewe wis standby. Wis siap rampung adzan isya qomat terus bar kuwi awake dhewe wis klenengan manguyu-uyu menyambut ya kuwi para dokter-dokter saka pusat Jakarta sing kepareng rawuh ngono. Karena entuk ngerokok ora kuwi rumah sakit. Insyaallah entuk aku nyuwun prisa kaya. Entuk. Jare nggone dilalih-lalih. Ya, wis ngalih ping 3. Nang kene aduh cedhek karo wong lara, pindah neh panggunge. Nang kono, wah cedhak kamar mayat, pindah neh. Lah nganti sindene girap-girap. Ayo. Ayo, entuk udut aja kuwatir. Ora apa-apa. Pama ora oleh ya minimal dalange tok sing oleh. Ayo. Mergo aku lek mayang ora udut iki ora iso mikir ngono lho. Ayo. Ya perjuangne lho kanca-kanca sesuk ngono. Pancen anu engko panggunge kelir karo gamelane dipisah sing adoh ngono. Kelire ning tengah nggen halaman kae engko panggunge ning pinggir dalan ngono. Ora setuju ide jelek sekali itu. Yo, Umi. Aku kelingan sampean nate nembang aboting katresnan. Ya, Nduk, suwi ora metu kuwi, Nduk. Ayo. Gua catetan ora apa-apa. Ayo, ora masalah. Wah, iki karyane Mbah Umi, Ki Haji Sukron Suwanda. Dados nun sewu Bapak Ibu, Mbah Sukron menika putranipun wonten sekawan. Ingkang bajeng menika Mas Kalingga Purnomo. Sameneika dados kepala desa wonten ing Desa kula mrika Purworejo, Sanan Kulon Blitar. Ingkang angka kalih menika Mas Anom Dwija Kangko ingkang langganan ndalang wonten laladan sine. Kula menika rekake niku nomor 3. Adik landesipun. Dene ingkang nomor sekawan menika Setri, adik kula ragil dokter Hajah. Wah, Hajah wis. Hajah dokter gigi anak spesial gigi anak Retno Dewati. Wah, iya. Dadi kowe adike asli
Mas Kangko ya dikira ngaku-ngaku ya mau. Iya. Sampeyan paling adik ponakan mboten kula asli adike. Lah mboten percaya Mas Kangko mang telepon ngono. Ben aku ben sing tanggap ning kene terus ngaku adike ngene ora kena ngono kuwi. Heeh. Lek wong nanggap iki sok-sok kleru iki tau. Wih seksine Bukesi demi Allah. Nggenku to teko Piyai Karanganyar kula nuwun nggih. Badhe ngersakaken panjenengan Mas. Tanggal pinten Pak? Tanggal niki. Pinten anggarane sementen Pak? Oh nggih. Lho kok awis nggih. Mongko 2 tahun yang lalu jenengan sementen lho. Wah mboten. Teng pundi to? Teng wilayah nggen desa kula. Kula dereng nate mayang teng desa jenengan niku Pak saeling kula. Lho, jenengan namine Mas Kangko to? Senes kula adike. Aduh salah nyuwun pangapunten, nyuwun pamit nggih. Bablas ini Mas Kangko akhire. Mongko wis korban teh lho aku wisan kuwi. Kaya heeh. Aku wis korban teh sak gelas karo tahu kupat lho kuwi wisan. Ayo. Wah, bake salah alamat. Ayo, ayo. Ora apa-apa wong kakange dhewe. Ngono kuwerep ngono. Lah kuwi saiki omah dhewe-dhewe iso kleru. Mbiyen sak omah wong telu Mbah Sukron aku Mas Kangko sak omah ning Blitar kono. Wong nanggap ya bingungke tenan kok. Ya, nganti nggen kuwi ruang tamu dibagi telu truk mbiyen. Masa? Pendopo kuwi dibagi loro aku karo Mas Kangko. Ya, nggih siap nampa tamu. Sak gelase ditulisi CK karo DK ngono kuwi nek Mas Kangko. Terus nggen apa iki ruang tamu sing sih kidul kae Mbah Sukron. Gelase ya khusus tulisi HS ngono. Haji Sukron. Dadi lek aku enek tamu nganti gelas HS, seneni karo Mbah Sukron. Kowe CK aja HS ngono kuwi. Lah kok capok. Enek tamu ora njujuk ning ruang tamu pendopo, ora njujuk ruang tamu ning Mbah Sukron, njujuk ruang tengah kula nuwun. Mbah Sukron mengko sare bar mayang isuk-isuk jam 8. Langsung raup, nggih, monggo-monggo pinarak. Mbah Sukron wis duantan mlidhit ngangge pokok apa jenenge pecis kae. Pripun? Anu Mbah Sukron badhe ngampil kompo. Ah iya wong nyilih. Heeh, nek ora apa-apa wong iso nulungi. Awake dhewe membuat kebaikan walaupun sedikit akan dicatat dan itu akan menjadi penyelamat kita supaya jauh dari api neraka. Wah ya. Ya ya coba kayak apa? Dibawani Nggih. Jarwaning Sulistyang warani wroh kepyaring jagat raya nano ayumu mung lahir wae Hapsari soteng iwang hendra Hapsari Soteng Hyang Indra Supraba ya. Jaba lan jero beda kalong alit mangsa jambu kok pedhot talining tresno Nggih menika Mas Gondrong Gunarto apa daleme mriki to? Oh masyaallah. Matur nuwun Mas Gondrong. Kelingan ra awakmu S2 mbiyen ujian akhir dibantu karo Mas Gondrong kelingan. Menika lenggah piyayinipun. Nggih, matur sembah nuwun. Menika saking Mas Gondrong Gunarto minta gending blalang kekek. Waduh, blalang. Jangan saksikan, malah jangan piye to. Tanggal 9 bulan 9 2023 di Beteng.
Endi iki? Apa ki kok panden iki ngendi iki? Kurang anu ki M Pendem Ngawi. Pak Gondrong Gunarto. Wah, iki ya seniman musik kreatif sekali. Ya. Duka. Lho, ya. Terus piye, Gong? Apale ya kuwi tok aku ora. Bu Kesi kuwi sing apal. Ya. Biyen tau melu. Sithik sih ya, Ndak ya. Sithik ya. Nggih. Ayo, Bu, nggih ngurmati Mas Gondrong daleme kene lho. Sithik wae ora. Ayo. Karyane Mbah Mas Gondrong. Ayo. Ayo coba kaya apa? Iki adine Mas Sun Gondrong. Adine. Kesapi. Siapane Bu liyane? Sing putus asa lho. Putus asa derita badan dan sukma. Ape iki bablas lara wudu iki. Ape iki karya dari Piyayi sini yaitu Mas Gunarto Gondrong. Ayo. Elok. Gabungan dua dalang kuwi. Ya. Mas Sun Gondrong karo Pak Gunarto Guno Kalijendra. Ayo. Oh, sindene terus guyu. Oh. Ayo, terima kasih. Ayo, aboting katresnan. Sampun, Mbak Dalang. Ya wis, wah nglulu kowe ajakmu ora. Aja ngono mainmu, Ayo. Takon kok netas malah turu ora. Ayo. Ya. Aku bingung campur wuyang megah mendung terus agawe
rasa tenan. Menjiwai luar biasa. Dasare ya suarane pancen ya berkarakter ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Wis pantes dadi bintang tamu. Ukurane pantes kari sapa sik sing menilai. Mergo bintang tamu ki beda-beda. Ana sing pinter mbanyol, kuwi bintang tamu. Ana sing cerdas li guneman. Ana yen kaya Mbak Umi pancen le nyuwara ki pancen iso ndudut rasa tenan. Ngono ya. Nggih, ngoten niku. Mula yen duwe padha karo dalang, duwe kelebihan karo kekurangan dhewe-dhewe aja nganti iki mengko malah digebyah-uyah. Jane apik sayange kurang ngene. Ya pancen mesti menungsa ora sampurna. Ya, ngono kuwi bener. Apa? Ayo genduk lintang. Ora sang ngecuk sik, Nduk. Ayo, kuwi trauma mambu salah terus ngono ya. Nggih, kula trauma, Pak. Njaluk ngapura ya nganti isuk mau. Ayo. Karo aku nganti sujud-sujud. Ayo, Ayo saiki anu wae yo, pelok barang ya, Nduk. Nah, kelinci ucul. Apa wae sing wis dikuasai apa wae? Gantos, Pak. Wah, gantos. Lah ngono lho. Bergas kaya ngono kuwi, heeh. Nggih, pelok 6. Pelok 6, oke. Ayo wis ora apa-apa. Apa, Nduk? Upamane, Nduk? Aduh, duh. Napa nggih? Angenteni mawon. Angenteni karyane Mbah Mantep. Nggih. Sak bawane. Nggih. Ah iya, ya. Coba bawane ki nanti yen ora salah kae. Coba kaya apa? Biyen Mbah Mantep ya asring mayang ana laladan sine kene. Wis dalang-dalang hebat kabeh wis nate tindak ana ing sine. Mergo pancen ya piyai kene iki tenan kok hebat sangat luar biasa tur sembodo le mengapresiasi karo seni tradisi. Ya. Ya, dibawane iki sandi asmane Mbah Mantep lho iki. Dadi mudhun iki asmane Mbah Mantep kabeh. Ya, Nduk, Lintang. Tepung wong kang. Ayo. Sesuk njaluk ngapura karo kene lho ya kowe. Ngapunten, Pak. Tepung wong kang. Tepung wong kang. Ayo kuning. Aja suwe-suwe le nyawang karo tangane Mbak Uun. Malih tepung gelang to malian ora. Kudune tepung wong kang. Ayo. Susah ya. Susah lemon den lalekno. Darmane Surata nyapa ora mulih-mulih lho lho. Ha iya. Surata nyapa ndelok apa ning kene sur-sur. Sing duet, Pak. Lah iki putrane pengendang hebat, Mbah Parno sing nang sidi-sidi lho. Lah kuwi putrane kuwi. Waduh, luar biasa kae ya. Pengendange Mbah Darman biyen. Ya kuwi kendangane ya Mbah Parno nitis ning Mase Mas Surata. Lho. Tak kira ning Surata. Jadi paro ngono wae. Ya, Kang. Senadyan amung sadela. Sanadyan. Nambahi kangene. Sing bener kuwi ora nambahi ning nambani ngono. Rungokno ngono kuwi, Truk. Ha iya, ngono kuwi. Lho, Nduk. Nambani. Dadi lek ketemu nadyan mung sedhela, ketemu to nalare. Kudune lek ketemu lek terus nambani to lek ketemu nambani. Kangen to? Nggih. Kejaba ya kowe ora ketemu, kuwi
nambahi kangen. Ngono. Nggih, Pak. Jadi di logika kalimat itu ya. Nggih, siap. Paham? Paham. Ora apa-apa ngono kuwi wis sinau ning kene malah nggih ajang belajar ora apa-apa. Sulek wis kowe sukses, wis laris ngono kuwi tegese tilasmu sik ketok. Wah, kembiyen nalika sik remuk-remuke ning Madangkara. Nah ngono kuwi. Lah iya, ora apa-apa, Nduk. Santai wae. Ayo. Ayo iki langgame coba. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudening wahyu janjimu kang sasune panjroning kalbu dakusuma pepujanku panjaluk citra janji dukang mas serawang merati lamun sirah dadi ati rena Ya. Iya. Iki digandeng nduk aja dipedhot. Kledang kae teko. Ngono kuwi lek napasmu kuat ya aku wis ora kuat kaya ngono kuwi. Ayo. Kledang kae teka pranyata janjine datang citra kalangan welat wisa saumpama Jos, luar biasa, Kang. Elok. Yo, saiki genti bertiga. Mbak Uun, Mbak Birgita karo Mbak Tri Hastuti coba kaya apa? Ayo, Bir, Mbak Uun. Rasa disupoti wis ae ini support. Mboten iki, Pak. Ora ya. Sepoti. Lah kowe sering ngangge support dhewe ora apa-apa lho kowe, Bir. Apa ya, Pak? Buka vokal ngono. Ayo. Saya ingin tamasya ngono ya oleh. Bosen niku, Pak. Lah apa liyane? Cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Melek, Mas. Lah iya. Sing melek sapa cicak? Niki cicake, Pak. Ayo. Yo diaturake coba kaya apa? Napa, Pak? Apa kencana cah telu kono apa sing tren-tren apa ngono? Apa nemen apa-apa wis ngono lah. Nemen napa iki? Nemen. Nemen. Ya nemen.
Apa, Tik? Apa Mbak? Manut, Pak. Menapa Mbak Tuti? Nggih. Kula manut mawon. Nggih. Ya, nemen. Napa Mbak Tuti? Nemen Aku manut kowe wae. Angger penak lho ya. Iya. Penak. Nemen ya? Nggih. Oke, yo diaturake ya. Deleng-deleng. Monggo. Nemen jajang.
kasih Mbak Birgita, Mbak Un, Mbak Trihastuti. Ya. Yo saiki mbacutne gelaring cerita ya Mas Garing. Heeh. Wonten kirang lalepatipun nyuwun gunging samudra pangaksami, rahayu ingkang pinanggih sedaya para warga masyarakat ing laladan sine. Nggih. Yo, ripalungguhan iki kae para-para ing gumandul kaya kalong ana madyaning wana sunya pringga. Ndara Sugriwa Subali. Ya.